ning samubarok dengeh wasiti kang bangkang bangsa ingkang ali carita lawan pitutur lan kapingiranan jarodah nenggeh wastane makarang awacana se abu mudobar Bani isun ing semuhidin guru lan amawi rawang isun sauji wong nom serta isun anggawa sawiji kitab kang amanku jroning kitab iku sakehing masalah iku larasani komparasipah kong iku ingaranan kelawan kitab niku haesi makangan di angandika se amruko diuse maring manira musuh persatu ni kitab iku duduk kitab jamatan kanggo dening pakai isin liwat gaolok ing warna wardaya ale durung kita ketinggalan kitab isun lawan separaon semuidin durung tanka takkan saliring masalah ka ana indro kita maka seabul qadir asru amu seamu mudopan laku nira kampa kardos lawi alaning kitab ingkang siragawa lalu liha sira wasuhana gupu kabekina kita baraden alapuna tulise mangka insun acipta jroning wardaya kitab isun iku eman yen sun susun simpen kaiwala ing wes mani sun dokon kalingane semudin mangsauha emani sun dening masalah hewus melihat berikat tinggalan isun demen dan kebajikan ake jroning kitab maka isunan dia lamun amit mantuk serta kita niku akar pisini sin simpen bahetan semudaya sun kawamani isenjing saking sekalangkung langkung ajari isun maka arsalungga saking Gondi saksana manira dinuking tinggal ngapaningale semuidin marisun kaya semampane wong ningali kang naok mari hamba maka isun lesulutba kan kawasan ada kayak di binalanggo maka ngadika se abdul